Mingat. Mingat. Apa? Mingat. Mingat. Alon-alon malah cetha. Mingat. Ini nak Omong namanya. Dia tak omong mingat ini ya. Ono apa Pak Di? Pak Lek. Ono. Wong bindeng, Ger. Wong bindeng. Berjurit omongane ra cetha. Kula wis perang awake lara, isih kon mikir ndak mumet pun mang tandangi. Kaya ngopo menungsane kok sajake kaya ngedapi-dapi. Wah. Guyu bareng. Sapa iki? Aku takon karo kowe. Lah iya. Ya. Mengun meter. Sak meter. Tanah meter. Nek kowe ya ora cukup, nek kowe iki ya 2 meter. Nek ngomendem danmu iki. Omong banon ngeten. Baron sekebernya Namanya Raden Antasena. Raden Antasena. Ya. Memang yang buat kemudian nanti pun dan nanya. Oh. Ya apa? Ayo dong wae. Mengelengani aku mengelengani aku. Aku dong. Aku omong apa aja? Aku omong apa? Kaya omong werna-werna. Mena-mena ya apa? Nek nak pati prikon nek mundur tangan mundur padanan untuk tangnya. Ayo ngomong aku. Nenek mau bagi ngene. Ngomong arben ne. Ya, anak gue. Ini aku di tengah ni. Yo ngantemo. Ngantemo. Nek nganti aku kalah karo kowe, meguru karo kowe 20 tahun. 20 tahun? Heeh. 30. Ya, 30 manut. Hak rasane. Rasane nggo ngapa? Nyok gawe. Nyemplok ya mek nyemplok. Ya, semploken ya. Nyemplok. Iya gawe. Aman. Ayo gek ngantem. Wes. Lho. Wis to? Wes. Kok ora krasa? Wah. Menghina. Apa? Menghina. Nganteng Ya meneh aku kaya ora krasa e. Wah, bajikan. Nyenan. Ora apa-apa ngono kok. Wah, atan. Isih atos cangkemmu karo Sultan. Ngene. Aku bila tanding pemotong juga. Aku nanti ngalem balasan dengan yo. Piye? Untuk mengaku nanti ngalem balasan dengan yo. Kon ngopo? Balasan lek aling atimu. Dan uji nanda telut, jadi aku balasan. Nek kowe alon-alon ki cetha. Mergo kowe kesusu-susu. Ora usah kesusu-susu. Susu. Aku suka itu. Bareng muni kuwi kok cethane ra jamak-jamak. Gimana? Aku males kadang wae pati akan kene padare ade. Ati kaya keseron leh ku nendang iki mau. Betane. Nebete.